cuman berjuang cergelingan anak lanang biar tak openi neng saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah biyen nate janji ning saiki apa lali ning kono tak cedhaki sego jagung yen mendung tak silih caping sekar bisa gunung desa dadi raja ora ilang gone padha lara Dalang sarto pendapu ingkang dipun astu Rogowas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, ewon dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, penata pakeliran ingkang dipun tindakaken Rogowas Sukawi Sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto, kabiyantu Adimas Didi, ewon dene Pangrengga Busono ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko, binarung unggile Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo, kanthi panglike Surawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih soho Ibu Supariana, Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno, ewon dene Wiroswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda sarto Adimas Edi Mahesa, musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Rogowas Edi Watono sarto Adimas Udin Galdowo,
Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggolo dipun sengguyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Rogowas Gentong Kawa-kawa. Ewan dene para paraga ingkang ngaye jejebahan ing siya menika adegan sepisan gambaraken wonten ing Semarang. Kilondang ingkang dipun paragani Rogowas Judek Prakoso Bisowo ingkang dipun paragani Rogowas Bagus Suyanto Bisono ingkang dipun paragani Adimas Kipli Santoso ewon dene para siswa ingkang dipun paragani seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun wonten Kasultanan Demak Bintoro. Sultan Patah ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali Patih Wonosalam ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto Sunan Bonang ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono ewon dene Sunan Kalijogo ingkang dipun paragani Rogowas Anom Suharyanto prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Panti Kudus. Sunan Kudus Jabar Sotik ingkang dipun paragani Rogowas Andi Prasetyo Ratu Dorowati ingkang dipun paragani Dimas Menik Widyawati Ki Ageng Gripik ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo Melatisari ingkang dipun paragani Dimas Diah Maharani ewon dene Wali Handoko ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Tingkir. Nyai Tingkir ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati Merang Sari ingkang dipun paragani Nimas Uut Sutriana Kebo Kenongo ingkang dipun paragani Rogowas Beguk Wilianto ewon dene Kebo Kanigoro ingkang dipun paragani Bapak Bekek Ariwarsito. Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendor Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol kandi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Somplak Kabiantu Siswak Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutresno Budaya menggah mekaten para paraga ingkang ngayi jejebahan ing siang menika kita sagutrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo
Namo ngaturaken sugeng lenggah sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng ngamirsani nuwun nuwun nuwun. Pintere cak. Wibisana lan kuwe Besawa lan sakabehing para murid ing Semarang ora pilih siji antarane loro. Ngene ya. Senajan to kowe lan aku iki wis ngrasuk agama Islam, nanging kowe aja nganti lali lamun to kowe lan aku iki pinangka dadi perangane wong Jawa. Mula aja nganti kowe lan aku iki ninggalake adat Jawa, nguri-nguri kabudayan Jawa. Mergo apa? Jengen wong Jawa nak nganti lali Jawane terus dadi apa, Cak? Jawa. Mula kanthi kuwi Rengling kowe wis padha ngadep, iki bakal tak bagekke kanthi panenggama utawa gending. Ngiras pantes kowe lan aku iki nguri-nguri kabudayan Jawa, aja nganti kabudayan Jawa iki kagiles marang kabudayane wong mancanegara. Nek kaya ngono to? Leres menika. Mula kanthi kuwi dirungokke ya. Wibisana prayoga
Senadyan kula ya sembah pangabekti ning pangarepane wong tuwa. Wis tak tampa olah liwat puja pangestune wong tuwa tampan ngono. Saged anggen kula mundi mugi dadosaken jimat kula. Gaweanmu piye? Nggih, wajiban kula isi padasan, Bro. Ngisi padasan. Nggih. Sampun nebak, wis nebak kabeh. Haji, Nggih kula. gaweanmu piye? Gawean kula nyapu. Resiki masjid. Resiki masjid. Nggih. Kowe Kula gaweanmu ngarit ngopeni wedhus. ngarit ngopeni wedhus. Wedhuse sapa? Aku iki ora mongso ndek wedhus kok. Rekno wedhus. Wedhus kangge Wedhusmu dhewe. Mateni wong. Ya iki lho, Cak. Yen ta wong tuwa iki ngerti kahanan kaya ngene. Kabeh padha mituwu apa sing dadi dawe wong tuwa. Iki kaya-kaya wong tuwa iki mapan ing swarga tak kandhani. Mergo ngene, apa sebabe kok nganti aku bisa kandha kaya ngono? Jeneng swargane wong tuwa iki ora teges anak iki kudu munjung karo wong tuwa. Sego sing pulen, lawuh sing mirasa, iwak ganteng sing langgang iki ora. Nanging swargane wong tuwa iki yen ana anak tansah mituhu apa sing dadi dawe wong tuwa. Iki kaya-kaya wong tuwa iki wis mapan ing swarga tekan. Mula tak jaluk kanthi banget ya, Cah. Saben-saben pendak dina aku tansah ngelingake karo kowe. Aja pisan-pisan kowe iki wani karo wong tuwa loro, utamane wong tuwa wadon. Mergo apa? Kae ana tembungan jeneng swargane anak iki mapan ana dlamakane wong tuwa wadon. Arek nganti kowe iki wani karo wong tuamu wadon. Ya ora bakal bisa lono, ora bisa langgeng uripmu. Malah kaporo kok besok umpama kowe iki mati, ora bakal munggah swargane jebul neraka. Ngono ya. Mula kanthi kuwi ing papan kene nek kowe wis padha ngadeg, ora ketang sak dang sak penginang, ora ketang mung sak kebiaring tatit, aku bakal meni sesorah lan wewarah karo kowe kok kabeh. Pinangka dadi gondelane uripmu. Ngene ya, Cah. Aku tak takon karo kowe kabeh. Kowe kabeh ra padha slamet. Nggih, padha bagas waras to. Bagas waras. Mula kanthi kuwi, reh ning kowe iki tansah pinaringan bagas waras lan keslametan, kowe aja nganti lali muji syukur ana kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala kang tansah paring pira-pira kanikmatan lan to sumber-sumbering panglipat. Mergo ngene, Cak. Kebagas warasan iki kalebu nugraha sing gedhe banget. Nugraha sing ora bisa diitung anti tumpukaning bondo lan donya. Mergo ngene, puluh-puluh kowe iki bandhamu tumpuk undung. Paribasane ora ana nggone. Nanging lamun to kowe iki tansah nandhang lelara. Apa kowe bisa ngrasakake kanikmatane urip? Mboten. Nah, iki contoh wae. Kok upama kowe iki kena lelara, sing jenenge cara tembung menterenge darah tinggi. Lah nek darah tinggi iki ora entuk mangan apa, Cak? Sate. Kamangka sate rasane piye? Enak. Nah, ora iso ngrasakne sate. Oh. Nanging senajan tok uripmu iki sarwa pas-pasan paribasane. Ning nak awak iki bagas waras ora nandhang lara. Senajan to mangan lawuh tempe,
iki karo sambel korek rasane piye? Suwegel. Lah iya. Ya ta ora? Nggih. Nah, mula kanthi kuwi kowe pinangka dadi wong Islam, aja nganti kowe iki kendhat nggonmu muji syukur ana sane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Kowe karo aku urip iki ora urip dhewe ning ana sing nguripi. Ora ana liya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono ta? Leresku. Nah. Pisan. Kaping pindhone kowe lan aku iki urip ing alam donya. Urip ana ing jabating bebrayan, urip tetanggan. Jeneng urip tetanggan iki kudu bisa mapakake awak. Ya. Kudu bisa mengkoni nepakake awak. Aku iki kudu kepiye karo tangga teparo. Kan supaya ing mengkone bisa urip rukun, aja nganti congkrah karo tangga teparo. Mergo apa, Cak? Apa sebabnya kok aku bisa kondo kaya ngono? Jalaran jengen swarga iki kuncine mung siji. Kuncine mung siji, ora karana salatmu, ora karana ibadahmu, nanging kuncine mung siji rukun. Oh, ngaten. Iya. Senajan to kowe iki salatmu ngethuk guathukku kapalan dengkulmu mlocot nengak kulino elek-elek tanggamu, ora rukun karo tanggamu, ora bakal bisa munggah swarga. Dadi kuncine swarga iki mung rukun. Angger rukun samu barang iki ya penak. Kok kaya tembungan cerah agawe bubrah, rukun agawe Santosa. Nah, ngono ya. Nah, ora ketan ki wae, ora ketan sak jaring tadit wis tak weni sesorah kanggo warah. Iki nggonen. Mbok menawa kanthi dalan ki mau ing mengkono iku duka slamet donya lan akhirat. Insyaallah. Ngono. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jengen menungso urip ing alam donya. Kowe kepengin munggah swarga? Nggih. Nanging nek kowe ora ngerti carane munggah swarga, yo rekoso. Lajeng caranipun kula mbenjang saged mapan wonten swarga marginipun kados Carane nggih ngene wae. Kowe nulato karo Pandhawa 5. Lho. Ora usah kowe iki ngaji Al-Qur'an, mergo apa kowe wong Jawa kadang kala iku nak maca Arab iku sok pletoten. monggo Pandhawa 5 niku waleng Lah iya, nek kowe iki bisa mengkoni Pandhawa 5, insyaallah kowe bakal slamet dunya akhirat. werdine kados pundi Lah saiki takon karo kowe, Pandhawa 5 iki sapa ae? Pandhawa 5 sapa di apal Kowe kowe iki tau delok wayang ta ora? Saelinge kula nek kula Sadewa. Punta Iku Dewa niku nomor 4 nomor 5 nek kula Sadewa. Punta Dewa niku lair setunggal Nomor 1 Puntadewa. nggih Puntadewa iki tegese piye? Pun ucap dewa suci. Nek kowe kepengin slamet ning donya, kowe kudune ngucap sing apik-apik. Ora bakal tukar padu karo tangga teparo. Nggih. Puntadewa, ya ta? Lah nek wis bar Puntadewa terus apa? Werkudara Werkudara tegese warangkana tumindak. Ya. Nek kowe wis duwe ucap sing apik, tumindak sing becik, mesti bakal tutuk janaka. Janaka iki apa? Janatuka utawa kasuwargan. Ya. Nah, Nakula lan Sadewa iki digambarake bocah kembar. Ning endi ana Nakula ning kono ya ana Sadewa. Iku ya ana tegese. lajeng tegesipun kados Tegese manunggaling kawula lan Gusti. Kawula iki Nakula. Ya. Sadewa iki dewa sesembahan. Ora ana liya Gusti Allah Taala. Dadi manunggaling kawula lan Gusti. Ngono ora bisa dipisahake. No ya. Wes. Saiki aku tak takon karo kowe. Kok kadengaren bocah-bocah padha nglumpuk ning papan kene, ana BS barang yang melok nglumpuk iki jane apa? Biasane iki ora tau melu ngadeg lho. Jane ana apa? Di kowe apa akusipun Gak apa-apa. oh ngeten lho Bu Ana apa?
Dek enjing niku pasar jual niku geger gember-ewer. Pasar juar iki geger. Nggih, Apa ana copet kecekel ngono? mboten. Apa ana unggak-unggakan rego brambang? Nggih sanes. Lah terus gegere pasar juar iki disebabake apa? Kabaripun ingkang damel geger pasar jual. Iya. Niku ngenani kabare Guragung Siti Jenar. Ana sambungane karo Guragung Siti Jenar. Nggih, Kabar apa? kula miring tambang rawat-rawat mbok bakul sinambung woro. Iya. Niku sami relasan, sami ndongeng menawi Guragung Siti Jenar sak menika sampun sedo. Guru Agung Siti Jenar. Iki sono. Nggih, Kowe iki nak matur aja waton matur, ning matur keng molo watonan. Apa sebabe aku bisa ngono kaya ngono? Jalaran telung dina sing kepungkur. Mentas wae aku sawaning dina sawa lemah bang. Ana ngersane Guragung Siti Jenar. Kamangka rikala semono. Guragung Siti Jenar iki kahanane ya bagas waras, ora nandang lara. Lho kok kowe bisa matur lamun to dina iki Guragung Siti Jenar sedo iki piye? pancen kabar ingkang kula tampini kados ngaten. Sedanipun Guragung Siti Jenar menika wonten Kasultanan Demak Bintoro. Sedane ning Demak Bintoro. Nggih. Ora nang lemah bang. Boten. Apa kowe ngomong kabar kaya ngono tok? Lah, pancen nggih boten napa-napa pancen manungsa gesang menika wajib pun pejah. Iya, aku ngerti. Ning sing dadosaken rute ing manah kula. Kabar ingkang kula tampi kala wau sedanipun Guragung Siti Jenar wonten ing Demak dipun kobrakaken dados asu belang nyungyan. Iya, sebenarnya. Oh, sejodo sakjroning ati. Woro-woro. Apa? Woro-woro iki saka Kasultanan Demak Bintoro. Ngoke, Cak. Woro-woro iki sing dipandhekani Kanjeng Sunan Bonang. Mligi ditujuake kabeh kawula ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Posisi ana ing leladan Semarang lan sak kiwa tengene. Ewan dene isine woro-woro. Yen to Syekh Lemah Bang utawa Syekh Siti Jenar mati ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Napa sing kandhang? Malah kaporo jisiwe dadi asu bilang dunia. Asu bilang dunia cukup. Kaya dilolosi otot kebayuku sakwise aku guru woro-woro sing kaya ngono. Guru Agung Siti Jenar jasate dibiyawarakake dadi asu belang yuni. Mula kanthi kuwi ya, Cah. Aku takon karo kowe. Apa kowe yakinan percaya jeneng ana wong mati kok jasate malih dadi asu belang yuni? Boten percaya. Kowe ora percaya kabeh. Yen ngono iki cetha. Mbok menawa kabeh kuwi mau fitnah, mung kowe Guragung Siti Jenar. Kamangka kowe karo aku iki kalebu murid Guragung Siti Jenar. Lah sambungane guru lan murid iki pendhaning anak-anak wong tuwa. Lamun tok ana wong tuwa difitnah sing kaya ngene, rasane atimu piye? Boten terima. Ora trima? Nggih. Kabeh padha ora trima. Nggih, yen pancen kaya ngono, saiki sing duwe alu gawa alu, sing duwe linggis gawa linggis, duwe bendho gawa bendho.